뭐가 자살한? 네 뭐요? 오 가요 그거 하게. 로 꽉 꽉 당겨. 오 장크래 이거 누가? lah sundel mabur malah ra keno wis manuk emprit ra keno lincah temen sih wis wetenge ngeleh sabar ya bola lir go jam wis sore meni balik-balik lah. Yo tadi lo ditumbuhin yang kayak ini rada ngetok kono siji malah luput. Apa ini? Karena wong wih, melon dada. Lumayan genjel weteng. Lho. Kok tadi putih? Pak. Waduh, racun iki. Wah, amputasi engko. Duh, iya apa nih iki? Bosok jangkrik. Double kill. Triple kill. Nang, ngerti mana ora? Ngerti. Neng di mana wei? Wei lu nang karokmu. Kakek aneh, bocah geblung wei. Pikiranku mengono ning BRI utangku akeh tapi ra iso disaur. Wis isi kok urip mung utang tok ra iso nyaur utang meneh. Yah woi Deng, apa kowe nggo betil kowe maling? Iki lho, sedina bedil ora tok manuk, wetenge ngeleh iki. Bedil apa ora? Kene lungguh, tak kandhani kene. Kene lho. Lah, iki to iki. Kon diwae mau iki. Iki lho, sedina ning alas bedil ora itu manuk iki piye? Wetengku ngeleh. Kowe ndelok ora? Akeh kan ning jero omah. Opo? Gudangan. Waduh, gudangan. Gudangan karo grepetek, lho. Mari bebelen man gudangan. Ngene lho, Pren. Kowe iki kudu bersyukur. Wong wis duwe manuk kok ya cek golek manuk. Emang golek apa meneh? Main duwe loro manuke. Ora manuk iki. Manuk sing mabur lho ning alas. Walah, iya guyon aku guyon. Ngono wae diambil ati. Ora. Santai, Pren. Bolo. Bolo. Wis mumet aku, Bro. Wis wetangi ngeleh. Kae lo mangan kok gudangan. Gayane wong Jawa ora gelem mangan gudangan. Apa wis wong kutho wae? Yo, las. Deh, aja banter-banter kae lho rungokno ana adan. Raket nang awake dhewe iki ra salat tapi iki ngajeni, ngerti? Dhewe ra salat, meneng ana adan meneng. Ya. Lanjut jangkrik. Deng, aku duwe tebakan. Opo? Iki sik tentang manuk, Men. Ngopo wong wedok kok luwih kuat saka wong lanang? Ya ora iso.
jenenge wong lanang kuwi luwih kuat saka wong wedok, bro, bro. Ya ora iso. Wong lanang kuwi duwe manuk tapi cek ditependok. Lah nek wong wedok duwe gunung tapi mlakune gagah. Ya ora. Lost. Rasa ini tak bertahan. Gemblong. Kok bisa ya? Mas, halo, bro, udah, ayo kenal. Teke, kok bisa melaku mundur gue motor? Nah, priwe bro, harap maju, lah, wongka boleh sekarang liane. Se seorang dado tompel pertahanan terakhir masyarakat galau. Dah semua. Mas, rene se lungguh kene lho. Lungguh se jagong se kene. Yo. Piye. Sampean kuwi 2 tahun meh pensiun. Kok cek galau kuwi lho. Kenapa? Ayo ini bro, posisinya ngerti dhewe. Aku nek Semarang, calon bojoku nek Kebumen. Aku kadung tresno mbek Surti. Ayo nek ini judulnya kan di sana menanti di sini menunggu. Padha wae Bandungan Banyu Biru kadung janjian ra sida ketemu. Los. Las los. Oh, teki rak mikir mangko. Yes. Ngene Mas Arno. Sampeyan kuwi sejenis pirang taun iki ne? Ya nang Semarang wis 4 taun, Bro. Lah, mong 4 taun. Sampeyan ngerti apa ora? Mentale sampeyan iki mental tempe. 4 taun ning kene wis kaya ngono. Lah kon kepriwe nyong? Sampeyan ngerti artine Semarang iki apa? Semarang ya ibu kota. Artine dudu nek Semarang ibu kota ya aku ngerti artine Semarang kuwi apa kepanjangane. Iya mbok ngerti ya. Semar ya. Iya. Semar ki wani. Rang ki mati. Nek disambung Semarang berarti apa artine? Wani mati. Lah kuwi sampeyan kudu wani mati ning ngene. Oh, bae demi cinta wani mati ya. Nah, los. Ngene lho Kang, sejauh apapun kamu pergi, jika Tuhan berkata kamulah jodohku, maka pelukku selalu menjadi tempat kepulanganmu. Ya wis, Bro. Angger ae kowe nyok semangat. Nyok sekarang bali bumen arep nglamar Surti. Matur nuwun ya kabeh wejangane. Pokoke gas Semarang, Semar wani rang mati. Berarti wani mati. Los. Tapi cintaku padamu luar biasa. Ya wis, Mas. Iki wis wayahe maghrib. Wae wong do sembayang. Aku tak bali diset ya. Ya wis yo. Ya, Mbak. Salat magrib, bro magriban. Lah iya, mosok ngajaran sekitaran magrib-magrib. Wis tak bali sik. Wayahi. Sun ya, Bro. Oke. Tutek kiri lumayan ya. Lutrung, lutut. Serana wong menggalos tokan pek. Woi, wayahe maghrib mati tokan. Oh, lah jan. Yo, kemeh bali aku bali iki lho. Nek cukup rokok, ya keri. Ya, hati-hati, Bro. Bali. Ya, hati-hati ya. Jan, kon bali mah bali. Oh, dilari wae kowe.